suarane disangka yakin wis. Wah, edan. Wis. Edan. Ah, ngolokat griyang raikunku. Kudu diadusi karo banyu setu. Banyu apa? Banyu setu. Banyu setu. Iya. Apa setuk? Ya nang pangujang mana tambahan ya. Wis berisik menang sirane. Gil, Gulakang. enak-enak kayak memang kenen Gil. Primen kuno. Sing penting gremet-gremet asal selamat. Oh. Pengen. Hari kita wong memolahan mah. Nah, Ya beli. Iya. Banyu bening kena iwake. Aja sampai kita gagal perjuangan Gil. Bener Kang. Apakah sira dia saran-saran maning Gil? Yang Kok ngenteni prajurit-prajurit penjaluk nemune kaapesan. konon Nggih. Gerimis ning tengah bengi alah. bawas. kaya jagat si melu nangis. Kakang Jaka Samudra kena ngapa sampeyan ninggalaken Dewi Kinanti sampai kita kehilangan wong tua kakang. Awas jeguyol. Dewi Kinanti rasa kehilangan kakang. Sedulur aku beli cuma sewiji sampean. Tapi sampean tega ninggalaken Dewi Kinanti kakang. Ngalas kana wong nangis. Dene sapa kuno? Oh, nasib kula iki kelingan ning wong tua siji. Kakang anane ngendi kulane wis pengen nemoni si cilik sampai dewasa. Durung wujud wong tua. Jare omonge tangga Mama Alvin saya yen kule masih duwe wong tua. Kakang Sabar no kayu. Kakang Jaka Samudra. Dong. Sibut doayu. Kula bagian melu sampeyan kakang. Sing sabar. Percuma kula urip kakang. Bokat wis dari takdir. Gusti kang kuasa lan nyuwun ampura
kesempatan ra iki. Nok, Wis ngok-ngok. nok. Kakange rindu. Rindu karo klintut. Coko dimomo dilus-lus, dirayu, ambil jangan les bae. Diraju. Dirangkul ngusel. Siapa sing rangkul kan dewek. Isiran aku menang beli janda. Ya gemblung mah maksudnya kayak gimana nek contoh nek Contoh. Ke nasehatin no. Iya. Tapi apa? Bener. Yuk kan aku ngerangkul. Dih mampu kecok sebut. Kalau bareng beli gelem, ika ditulungi ke mana? Nok, Delingakan. mengapa kamu begitu? Kayak demenan disiraku ya. Jangan begitu dong. Saya malu. Buat Gusti Ratu. Hajar ping telu raine ku. Loh, selamat, selamat. Kabuken cangkele. Selamat. Hajar. Wah ya. Ada tahun maning ganti dia korega. Bat Pisan maning. iya. Ay, ada. Setan. Mendal. Ngendale pas temen ya. Jajal maning. Aja. Duh. Lah. Pinter sampean kok ya. Oh ya pintur. Duk. Duk. Luru kesempatan barang sama sampean kok ya. Ngapain? Hajas kudu hajar. Bukan mereknya. Dume-dume Dewi Kinanti lagi berduka. Oh. Dume-dume Dewi Kinanti lagi bersedih. Sira luru kesempatan dalam kesempitan. Iya. Udah. Ya na perperane. Mengapa Anda begitu? Malu dong. Nafsu nang. Oh nafsu, saya juga nafsu. Dari tadi saya nafsu. Aja nganu kiet. Jadi salah narik. Ya salah. Buntut. Jam. Dodok. Dijogeti Dodok. Iya, ngoling laundry bagus ya. Laundry. Lontri. Kaya siro basuh nang kali. Sendar yang mam. Biasanya mah kotor mendek iki. Ajis yo. Aduh. Tuyul kecemplung tuyul. Terus. Sira. Duh, ana isine makane. Montok ana banyune aku. Mengapa begitu sih? Loh. Sira kowe dan ta soak sih. Malu dong. Sing malu ke sira. Geng. Sing isin sira. Diundang tuyul kalah joget. Wong wadon ngomong kayak kaleng ya. Plandang. Loh. Ya karuan wong wadon manda wajar. Loh. Jangan meloro. Orang percaya. Bocah Loh. ngacil bae. Saya tidak percaya Pak Anda punya mulut loro. Takonana wong kene, Jangan. bakal wong wadon cangkeme loro. Jangan bilang sama orang sini. Apa orang sih? sini cangkemnya satu. Loro. Kamu punya cangkem dua, mana cangkemnya? Pengen baru dibuktiakan. Ya. Oke. Delengaken. Praktek. Ya. Todokaken ya. Ya. Sing nomor siji cangkeme Dewi Kinanti. Oke. Oh. Siji. Nomor loro. Sing nomor loro. Delengan mana dikit kah? Delang mana mata? Mengarep. Terus gebok Gebok. kanan. Gebuk kanan. Balik maning kiri. Oke. Silap. Bocahku. Oh, berarti dua ya. Angel rai tebalan. Aduh, setan pendaringan yang ganggu baik. Toli sira aku kenal beli sih karo kita ku. Cang. Eh? Kenal beli. Dianggep apa sih kita ku? Aduh, Gusti Ayu, apa beli kelingan bengen? Pak? Iya. Apa iya. sih? Sampean kan pernah njot-njotan karo gemblung. Ih, lagi kapan sirane aja ngimpi, belum? Ora ilok ngimpi turu. Ari kun ngaku anjot-njotan lagi apa? Idi. Orang ngaku. Hah, Tek, orang. orang ngaku tek. Jot-jotan gue ning asem-asem jot-jotan. Ah? Ning asem-asem. Iya sing jaman saking kasing trompolin sampean di dhuwur kita ning ngesor ayu main jot-jotan. Jot. Menang tek. Minggir. Minggir. Selaka tungtungnya bakal ngomong karo siram. Toli gua karo pemimpin gula kasopan-sopane ra ini dah.
Hah? Apa jawal-jawil bako? Keplilit tangannya bener. Oh, dibeneri. Wis, Makasih. Ada awak balung karo kulit baik. Ngomong bae. Punten Gusti. hari dasar masing sing bener Terus piye. ora bener kuno. Sira sih gara-gara Iya sih nyalakna kulaku. Sok pinter bakal sampeanku. Maksudnya Pinter. Ari diwarai ora dirongo kena. Ora rongo kena gebrek. Sok mungkiri ning pemimpin. Kiri ning keringking. pemimpin. Ngapa? Kelingking. Linking. Cing. Pemimpin. Pemimpin. Jess, Nun. siraku prajuritnya kita. Benar. Tak Sing bayar kita. Sing gaji kita. Kenang apa sing disebut-sebut wong Panjalu bae? Sirar berkhianat karo kita. Hah? Hah? Arep berkhianat? Boten Gusti Ratu Terus? boten. gar pengkhianat. Aja salah praduga disit. Praduga Mulane apa? kita bergerak mengkenen membela sampean gini. Paham beli sampean Bela Dewi Kinanti. bela Dewi Kiranti lan bela Jaka Samudra. Bela apa nih sampean? Bela apa? Wis weruh Jaka Samudra kusin weruh dipecat. Mulane ngimpun mengkenen ki supaya anak kekuatan lawan karo Panjalu. Kian ki. Iya. Prajurit Blekopok. Antek-antek. Prajurit Jakadolok. Jakat dulu. Bangun dulu. Pinterem bebadog. Badok. Ora kari karo endog. Oh, Bakal wis wareg ya. mendok. Gusti Ratu baca. Apa? Parkir. Lagi nyegot cok macak. Udah pengen kayak gitu. Kira belos mana sih baca? Ngomong. Apa sih? Gorokane serak langka aku. Wak. Barangnya mah belum bisa baca sih. Ra. Pengumuman. Pengumuman motor vario hitam dengan nomor polisi E4538CP harap diambil, panitia tidak bertanggung jawab. Berarti sing duwe motor Vario CP nomor E4538 supaya diambil karena panitia sudah tidak bertugas lagi. Wis, Oke? Wis. pengumuman ditutup. Wes tutup. Oke, Bro. Arep nyewoti kita lanjut. Kian fokus karo permasalahan Nah. Paman Ajis. Anak-anak Kakang Jaka Samudra sekian beli dipecat bae sing Panjaluku. Oh. Maksudnya Tapi kayak dene Kakang Jaka Samudra kian ku dipateni. aduh. Hebat. Daung rungu kita mah. Hebat. Kita mah rungu gak dipecat baik. Ternyata dihilangkan nyawane. Pateni. Mulane bakal beli weruh, bakal beli krungu ku takon. Aja kayak bocah kieu ki. Takon Ariana panganan bae. Takon Ariana badogan bae. Ganti nyewot mana yuk. Yuk nyewot ganti mana yuk. Wis gak? Tadi langkah selanjutnya pripun kini Gusti. Paman Ajis. Nggih kula. Rongo kaken Dewi Kinanti arepan ngomong karo sampean. Go. Justru ning lebak kiyen anane Dewi Kinanti ngumpulaken para prajurit sing ana ning gua Batu Jajar iwal kejaba pengen ngrundingaken bab permasalahan. Anane kematian Kakang Jaka Samudra atas disebabaken kenang apa? Kula ku pengen takon karo sampean ku paman. Petit-petit mah takon maning. Iya. Wis pugu kita ki lagi bingung. Ngenteni sampean dongol ki. Mulane gladang dikeder. Arep priwe kita. Wis bro Kakang Samudra langka dipecat ya mati. Tinggal nunggu sing sampean. Sekian sampean kan wis jelas. Kakang Jaka Samudra siji dipecat kelawan jabatan ananing Panjalu. Panjalu. Bahkan nyawane saat saiki wis dipamri mati. Sebenarnya kula rasa kelangan kini. Karo sapa cek? Karo Kakang Jaka Samudra. Ono. Lamun iya bener Kakang Jaka Samudra mati ningen di tempat kuburane paman. Betul. Betul apa? Ya lamun mati ningen di tempat kuburane, lamun urip ningen di tempat giyongane. Jadi diladeni. Sira mah geongan bae ulangan tanggung ka geongan mah. Melu kula maning panjenengan gini. Apakah jenengan bertindak apa saja siap ikut. Jadi sampeannya bener ora weruh. Ora weruh. Kematiannya Kakang Jaka Samudra. Lah kasih weruh. Tapi isun krungu kabar
tambang rawat-rawat bahwasane Kakang Jaka Samudra matene dipateni kenang pemimpin ananing Panjalu. Honon. Mulane semono, ayo aja tinggal diam, aja berpangku tangan. Kita balas dendam, susun kekuatan, gempur wong Panjalu. Bagus. Kita wis nonggoni bahasa kene. Karena sing mau kita nonggoni. Tindakannya panjenengan ki. Lamun panjenengan arep balas dendam karo wong Panjalu, kula gak wis rundingan. Rundingan apa? Arep nyerang Panjalu. Pokoknya harapan pasang nomor rundingan. Kalau menang. Ayuan kapan? Bener sampean. Ya. Ayo. Arep bela bantu lawan Oh, Dewi iya Kinanti. jelas. Laka waktu kang becik, dina kang bagus. Bagus. Saat saya pisan, gasik tandang tumanang, kincang itu minake Dewi Kinanti, mangkat ananing Panjalu. Tak tiburi dong ayo. Wong Panjalu, Yo. bonggan siapa gawe kawitan, bonggan siapa gawe lantaran, utang pati kudu dibayar pati. Rasakan, tunggu pembalasan Dewi Kinanti. Ayo tur. Ayo tur. Rungu. Rungu. Aja sampai ada wong wadon. Ayo. Ayo dikicai bareng-bareng yuk. Ayo. Ayo. Ayo tur. Layung sore padang ngesu Mamae Meli sarang bapane Lis jangan aja lali Bapak panitia sarang ajuane kedingin ulangan mamai adenger papai elek keding seneng kacung erwine keding binangane kang nyakseni sing hormati postoke saking kreo bapane sahangan saking kreo kang hormati Masya Allah yen mikire keadaan tanah ning bumi kelahirane ingsun saiki masyarakat ning tanah bumi Panjalu sedang dilanda penyakit santongo sareng bapak panitia di kanyakseni kadang suk malaralok rasa kena prihatin ning keadaan tanah bumi Panjalu mugian ing kedepane langka wabah penyakit sing menimpa masyarakat tanah bumi Panjalu segala harapan lan doa santongo sampun lali selawang asih segala harapan lan doa ingsun panjatkan kelawan Kang Maha Suci sun ngerasa kena prihatin ning keadaane Kang Mas sing lagi dadi pemerintah ning tanah bumi Panjalu mame setepangan sareng aya setepane keding
sedulure bintang ratu dewe aja maning digawe ning salah digawe ning bener bae tetep katone salah bae ning masyarakat segin lagi diuji kenang wabah penyakit sing melanda ning masyarakat pemerintahan orang analian ingsun sing dadi sedulur enome bapane Meli bapane Lis jangan aja lok cuma bisa ngarepaken sing terbaik kanggo kakang isun kakang melas temen nasibe sampean Kang Mas segala ujian sing menimpa ning awake saliramu aksan tongo binangkane sing hormati aksan to dewe saiki wis dituntut tanggung jawabe kongkon ngilangaken segala wabah apa bae tindakane sampean cuman sing dijaluk Kang Mas sedulur nome sampean ki ngarepaken sing terbaik ning segala tindak tanduk ke sampean sareng bapak panitia ngekdi wong becik pasti katiti kadang ana sing lapor parek kemarin di panggonan isun ngeluhaken apa sing dirasakaken cuman kepriwen maning mungkin kin wis takdir sing maha kuasa sareng aya setepane kedik aja lali selawase keciwit kulit kegawan daging apa kana tandurarang pinyula mantek kadengati kirunjang bae bapak panitia binangkane asanto dewe maka ngormati blenake sampean uga blenake kula Kang Mas enake sampean uga senenge kula Kang Mas ya priwen sia ari sedulur tua lagi ngerasa kena blenak kula nih pada baik rasa blenak pada beblenak ya pada baik rasa pikirane ya nih manda temen sing lagi dadi pimpinan kula sing lagi dadi sedulur rebe putek sedelemek putak bayan putek bae ya sebeli beli anak karo sedulur nok iya ya Kang masih pada melek masih ke kopi nih anak durung laka Mas Surya jaluk kopi gamas amber panjak ya ajang lantrek bae oraina nu nema aqua durungan aqua nih jaluk aqua Jema Surya laka papa kanggo bapak ketua kanggo bapak wakil jaluk aqua jaluk kopi sekalian termose ya ya iya Mas Harbi cocoli bae
Aduh, Mang, kula kokosi lagi ngerasa kena blenger, Dengar kena ngapa sih? ngerasa kena duka, meluan pikiran bae, pikiran beblenake. Masyarakat ning tanah bumi Panjaluki lagi dilanda wabah penyakit gini. Pirang-pirang penyakit. Pirang-pirang penyakit, Iya. Lara esuk, mati sore, mati sore, lara sore. mati esok. Iya. Duh, Wis, ampunku. Aduh, daripada gelendang-gelendang, iya. kone Ngibur-ngibur mana-mana pikir, Pak. mangandak na wong. Ya iya. Iya. Sekian mawis arepan nagih ni wong Subang, sing duwe jalur langit. Nah, kaberan barang-barang dongakna kakang Esun supaya teteg atine ngadepi penyakit kini. Kodingin tekwiaknya mang. Soalnya mang berebel ake banget. Macane priwe macane. Wow. Ish. Wow. Kanggo wong Subang sing duwe lagu jalur langit. Oh, ya numpak kapal kuno nok. Iya, numpak Jalur kapal. bumi sih anak beli. Bakal jalur laut numpak apa, Mang? Numpak perahu. Ya numpak perahu. Iya, berarti jalur- umum ya, Mang. Ya iya, bakal jalur kuburan numpak kat. Itu. Mong angko bae. Kanggo panitia Buyut Bilal, Bapak Ketua, Bapak Kasmira, sarang Ibu Wakil, Ibu Yuyun, Mamai Gamar. Kanggo sekretaris ya, Ayai Anum, Mas Surya, Mamai Anum, Bendahare Bapak Janudi. Ajak lalen, Karo sapa no? kanggo Kang Kaji Kobra. Karo asal. Ajak lalen maning. Karo sapa maning? Kanggo sedulur Yayan Bintang Ratu sing lagi ana ning Brebes, sing lagi ana ning Tugdana Ranca Jawa, Ya nok ya. kanggo calon majikan gede. Eh. Tapi tanggalnya masih rahasia, sing penting wayah dipai alamat ya. Ajak lalen maning no. Kanggo siapa aja Kanggo kono? penggemare pengetu. Iya, kanggo Sing ana ning penggemar Sumber. pengetu sing anan. Senok sintul. Iya, kanggo senok sintul ajak lalen. Ih, wong edan kana nok. Sing bener. Iya, bangur kuno nok. Ayo jalur langitnya diputar Kang Mas kanggo wong Subang, kanggo sedulur Yeyen Bintang Ratu KB sing lagi nyakseni Bapak Haji Warno sing paling royal dewe. Paring boral ya. Kanggo Bapak Lebe Muhalif, mantan majikan Ibu Juju, Dede Alika Geding. Kanggo Mame Pais sarang Mame Abi, wong Sukadanalung Semut, calon majikan Yeyen gono. Ayo Yuk tarik. awas Angasep, hati-hati. Kanggo wong Subang, Bapak Haji Warno. Anak kangen sing tahan rindu tanpa pertemuan. Tunggu dinasing bahagia, ketemu tatapan mata. Kanggo wong Subang sing duwe lagu, kanggo Kang Yus sing wong ireng manis. Jalur langit bulan nitip kirim cinta karo doa. Kanggo wong
kanggo wong Subang. Terus kanggo wong Subang maning wong Subang sing duwe lagu. Wong Subang, wong Subang, wong Subang. Wong Subang terus alah oba. Beli kerita Mas, isin mak kering Mas. Kanggo wong Subang, kanggo wong Subang. Kanggo wong asing cinta. Hati-hati ningkalan wong Subang. Semoga rasa di pernah roba setia selalu ninggulan. Wong Subang kanggo sapa Mas? Wakus nih, nokus nih wong Hongkong. Nokus nih wong Hongkong. Nokus nih wong Hongkong, nokus nih, nokus nih. Kula nikmati rindu. Nokus nih sampai titik ketemu. Nokus nih, nokus nih, nokus nih. Kula ning kene selalu setia. Nokus nih sing duwe Hongkong paling sayang. Terus apa Mas? Nonok kanaya. Jalur langit bulan kirim cinta karo doa. Nokus nih kanggo kakangan sing demen bos sayur Tangerang sayang. Bos sayur Tangerang tulung atine jagan. Bos sayur Tangerang, bos sayur Tangerang aja sampe kegodangan ning wong anyar. Bos sayur Tangerang kula ning kene setia. Bos sayur Tangerang monggo nek kabar bos sayur. Dingin Mas. Bos sayur Tangerang sayang kesuwun kanggo nokus nih sing duwe Hongkong. Terus Mas kanggo sapa Mas? Aa Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot sing duwe Korea, Mas Gatot sing duwe Korea. Terus Mas Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot sing duwe Korea sayang. Sing lagi ana ning lautan. Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot. Kanggo kakang sing tak cinta. Mas Gatot, Mas Gatot, hati-hati ningkalan wong Subang. Semoga rasa di pernah roba setia selalu ninggulan. Wong Subang, wong Subang, wong Subang, wong Subang sing paling ganteng. Wong Subang, wong Subang, wong Subang, wong Subang, wong Subang, wong Subang, wong Subang. Kula nikmati rindu. Nonok kanaya sampai titik ketemu. Nonok kanaya, nonok kanaya, nonok kanaya, nonok kanaya. Kula ning kene nonok kanaya selalu setia. Setia selalu ninggulan.
kanggo panitia buyut unjungan buyut unjungan buyut bilang kanggo bapak ketua kanggo ibu wakil kanggo mame anu bape anu kanggo bapak bendahara saya wong Subang sayur wong Subang ning kene setia wong Subang nunggu kabar priwen kini jalukane ugal-ugalan durung diputer jekini bayayen selagu maning yo cah lubari kaul kanggo wong buyut Bilal lagune ugal-ugalan spesial manis kanggo Bapak Haji Warno kanggo Mas Yudis sing lagi ananing suka melangkoyor oga kanggo bapane Anum kanggo ibune Pais Mas Abi ayo Mas kanggo siapa Pak ini Pak maju Pak Mamane Haryati saya Mamane Haryati Mamane Haryati Mamane Haryati Mamane Haryati saya kesuwun kanggo sedulur isun saking Setu kanggo Kang Wawan sing duwe studiowan lamun arep rupa tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu minuman Mamane Haryati alasane diajak batur malekan Bapane Haryati terus Bapane Haryati pegat balen sampenan entok talake
Subang wong ganteng wong ireng angger kaya sing dingin wong Subang tetap baik bos nita wedding sing dingin tobat bos nita wedding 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 terus bos nita wedding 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 tobat wong Subang bos nita wedding nita wedding bos nita wedding bos nita wedding bos nita wedding sayang bos nita wedding bos nita wedding bos nita wedding bos nita wedding lara hati pengen si bunuh diri riwen keturunan sing ditinggal kari bos nita wedding bos nita wedding seduluring sun bos nita wedding blondos ora tahan nyangka penderitaan bos nita wedding nyawa sampean bos nita wedding selalu ugal-ugalan bos nita wedding coba kang maringin bos nita wedding lan ugal-ugalan bos nita wedding sampean entok talak ke bos nita wedding pulang terima bokan wis kudu ne bos nita wedding balen maning anggar kaya sing dingin bos nita wedding tetep bos nita wedding terus sayang bos nita wedding terus bos nita wedding bos nita wedding sayang wong Subang aduh toba wong Subang bos nita wedding terus bos nita wedding larati menene si bunuh diri bos nita wedding riwen keturunan sing ditinggal kari bos nita wedding ora tahan nyangka penderitaan bos nita wedding selalu ugal-ugalan bos nita wedding coba ayo penjoget ya lanu dengan keturunan bos nita wedding wis gede-gede lamun arep wong Subang rumah tangga bebeneran wong Subang aja nganti awangan bengi keluran wong Subang balik esuk cangkeme mambu minuman alasane diajak batur malih
ni wong Hongkong nokus ni pegat balik nokus ni sampenan entok tanah ke nokus ni wong Hongkong nokus ni wong Hongkong kula ku nrima nokus ni wong Hongkong sampe lalala wong Hongkong nokus ni balen maning nokus ni wong Hongkong angger kaya sing dingin nokus ni wong Hongkong nokus ni wong Hongkong tetap bae wong Hongkong gawe nyiksa ning batin wong Hongkong kesuwun nokus ni arep kondangan Pak. Iya kondang. Iyalah keberkate wis marian ya Pak. Sambel goreng ya. Gorengnya durung metu ya Mi ya. Durung metu. Priwen Pak? Ya wis engko gampang ya. Kalau beli Asep, kalau beli. Kalau di gula kelek kok. Baget. Apa? Baget. Kok dingin, kini kanggo tukang lampu ya Cah. Nya. Sandi. Ih. Ini kan bocah. Ih, lempeng baik. Aja cengar-cengir. Beli nyengir beli apa isun mah? Sih? Ora, boro-boro bisa nyengir isun mah. Ya iya gebal daga kami sasatan sih ya. Cara dewek mah isun ki lagi nafsu, lagi dugal. Dugal ning siapa? Dugal ning sapa? Iya. Dugal ning manusia. Ya iya masa ning kebo. Sampean mari ditakoni bener ku. Cuman manusane ki durung weruh sapa. Toli ning endi anane manusane ki? Sampean aku dibuli sampean bisa nak keselek. Dibuli. Heeh. Beli dibuli. Hari ku nang apa? Nang apa? Nang apa Mas? Mau isun ku dikeropok ning kuriku. Dikeropok bocah nginung? Rombongannya Mas Surya? Beli ningan aman wong kene mah. Oh iya ningan. Ora dikeropok. Dikeropok rombongannya empok. Ora aman pokoke wong kene mah. Ius, rombongannya Ius. Beli. Ari kundi keropok siapa sampean? Dikeropok lamuk. Sampean kusing bener bae. Temenannya Kang. Ulangi. Sampean kusing bener bae. Bener isun ngomong. Ya iya Wong nune mah. kenyataan isun dikeropok lamuk. Kusing sampean meneng bae dikeropok. Yang lamuk kayak batu resune wedi. Di ubarah mulane ga. Lamun lamuke siji mah wani isun ga. Iya Mas. Lamuke akeh isune wedi. Pada bae kulaga Melayu. Mas. Ari lamuke akeh kroyokan mah ya Mas. Bener. Kok dikit ga. Ya priwen Mas. Isun ki ninggalakan tempat panggonan. Tumaka aneh tempat kian. Singuma mah isun ki gawa nafsu, gawa dugal isun ki. Sampean ku nafsu? Bener temenan isun nafsu. Masya Allah Mas. Aja gampang nafsu yang kono gelis tua indah. Cuman setelah ketemu karo salah sawijine bocah wadon, isun ki mari nafsu niki. Di bocah wadon ditodok kena. Bocah wadon di. Iya, anak. Katon anak ning kene ga. Anu nih kana. Ibu Yuyun. Duduk. Oh berarti Mame Anum. Beli. Anu kan kah? Adine Aris. Ora do wong ega par. Lemon dijawel ya kena. Lemon diciwit ya kena. Lemon dijejek ga ya kena. Pengen weru ta beli. Mong hari dia jejak mah. Mong weru Mas. Bocah wadone pengen weru ta beli. Ya pengen, cuman hari dijejak mah aja Mas. Krunya. Dilengen ka. Katon. Endi Mas? Katon beli ka. Ora. Katon beli. Pengreang. Riang. Mengisun Mas. Iya bener. Jadi sampean ku pengen nyiwit, pengen jejak isun. Ya beli sih. Cuman sekedar guyon.
Sampean maguyonan, kula menapsuan Mas wonge ku. Aja nafsuan aja beli kena. Aya tiruan sampean. Isun mah cuman guyonan. Sebab apa? Isun ki kenyataan ninggalakan tempat panggonan tumeka aneh tempat kian. Isun ki gawa nafsu gawa dugal. Cuman setelah ketemu kelawan awakmu isun ki mari nafsune, mari dugale. Oh ya. Ya berarti syukur anane ingsun ning ngadepannya sampean ki bisa menetralisir nafsune sampean. Memang bener. Tapi sebenarnya kula nek ditambu Mas. Tambuh. Sebenarnya ku nafsunya ku nang apa sih? Nang apa Mas? Jelasaken Mas. Nafsune isun. Nafsune isun mendiwara mau kenang lambuk. Di nang lamuk. Kok dingin Mas? Ngomong-ngomong, ning setengah dalan, celingak-celinguk dewekan. Sampean ku kesasar ta Mas? Ya isun gejar dewak malah lagi kesasar beli ning dalan. Cuman kaberan ketemu kelawan awakmu. Mbok menawa awakmu iki bisa gawe tenang atilan perasaane dirine isun. Dadi priwen Mas? Lamun toh ora keberatan, isun pengen baturi awakmu ning tempat kian. Men baturi isun. Kanggo bebunga atilan pikirane isun sing lagi nafsu. Carane bebunga pikirane sampean ku priwen kulane Mas? Maukah? Tetembangan gegelendengan kah maukah enakan kana? Oh. Nah ya wis, bukan kula kan wis ngereg-ngereg ora Mas. Ngereg-ngereg. Ya iya, Endane bukan apa kebosan. ngereg-ngereg? Sekian kulane pen weruh. Pengen Wis weruh kula apa? mambaturi sampean bae. Baturi kul. Baturi apa? Tetembangan. Tetembangan. Isune kok nembang. Ya iya, kok kula sing joget beli. Boro-boro nembang isun mah. Apa sih? Ambekan be pales. Cari siapa? Ari wong turunan enak mah enak Mas. Yo Mas lagune apa sampeane Mas? Jayanti. Jayanti. Jayanti mah wadon. Wis apale sampean bae Mas. Ayo tak baturi kula mah Mas najan nembe ketemu gak kula mah setia tiba aku. Dadi isun sing nembang ikonon. Ya. Ya wis sora mantak dadi apa? Kin mas senggol khusus Kanggo siapa? kanggo Kang Benyo karo mimititis bos lawang saking Cipinang. Kanggo Papai Erik Mas Bambang saking Bilang Sari. Iya Kanggo terus? ayah kembar sing duwe Pranggong karo Papai Dede Ayu sing duwe Junti. Lagune apa aja Mas? Kalamateri lagune ah. Ayo Kang Mas Isun arepan nembang kalamateri. Pokat mau kenang saingannya kalah. Iya kalah saingan. Kanggo Bapak Panitia Mas karo Surya. Ibu Panitia na kedik nggih kanggo Mas Surya kanggo Kang Benyo karo mimititis bos lawang sing Cipinang. Ayo ah. Kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, Mbah Buyut Bilal, kanggo wong bangun dua kabeh. Kanggo Mas Surya. Ajak lalen Mas. Kanggo Sabaje, Kanggo Bapak Ketua sarang Ibu Wakile. kanggo Bapak Ketua karo wakile, Kanggo Wong Subang. kanggo
kanggo wong Subang, wong Subang. Anak sedulur bintang ratu mas, disapa Bangga mas. Naturi. Ayo mas, disapa mas. Senajan masih demen kanggo sapa dia sun rela nglepasaken senajan batin Toba. kita kudu nerima kanggo sapa Papai Gibran Bos Bata, Papai Gibran Sawer, Papai Gibran Bos Bata, Papai Gibran Bos Bata, Papai Gibran Bos Bata. Kita sing mawas diri Papai Gibran Bos Bata, Papai Gibran Bos kalah kenang materi duwene cuma cinta harta maka langka kanggo Papai Gibran Dingin Bos gak mas? Bata. Maderga sedulur mumpungnya ditarik mentengah mas. Amber gambare aja nemen bae aja ngiwe bae. Kanggo mame sapa? Papai Gibran, Papai Gibran. Papai Gibran, Papai Gibran Bos Bata. Terus, ayo Papai Gibran, Papai Gibran, Papai Gibran, Papai Gibran. Maderga sedulur mumpungnya Kanggo Kang Benyo, Kang Papai Benyo Gibran. karo Mimi Titis. Iya. Bos Papai Gibran, lawang saking Papai Cipinang. Gibran, Papai Gibran sayang. Kanggo Papai Papai Gibran. Erik, Papai Erik Terus Mas Papai Bambang Erik, Papai saking Erik. Karangsari. Papai Gibran. Terus Kanggo Papai ayah Gibran. kembar, ayah kembar sing Papai duwe Gibran pranggo. sayang. Papai Gibran. Papai Gibran. Papai Gibran. Papai Gibran. Cinta Kesuwun Papai Gibran. segede gunung tapi Kanggo wong Subang. kandas beli Kanggo wong Subang terus. Nok Nita Wedding. Iya. kanggo Nok Papai Nita Gibran, Wedding. Papai Gibran Bos Nok Nita Bata. Wedding. Nok Nita Wedding. Aduh, aduh, aduh. Nok Nita Wedding terus. Nok Nita Wedding. Nok Nita Wedding. Nok Nita Wedding terus. Nok Nita Wedding. Nok Nita Wedding terus. Nok Nita Wedding. Nok Nita Wedding terus. Nok Nita Wedding. Nok Nita Wedding sayang. Nok Nita Wedding Subang. Nok Nita Wedding terus. Nok Nita Wedding. memang demen Nok Nita Wedding. Nok Nita sayang Wedding. memang Nok Nita Wedding sayang. Nok Nita Wedding sayang. Kesuwun Nok Nita Wedding. wong loro bisa barengan kita sing mawas diri Toba. kalah Papai Gibran. materi Papai Gibran. Papai Gibran sayang. duwe Papai Gibran. Papai Gibran. Papai Gibran terus. Kanggo sapa? Bos sayur tanggrang. Bos sayur tanggrang. Bos sayur tanggrang. disambung Bos sayur kanggo Papai Gibran Bos Bos sayur Bata, tanggrang. Papai Gibran Bos Bos sayur Bata, tanggrang terus. Papai Gibran Bos Bos sayur Bata, tanggrang. Papai Gibran Bos Bos sayur Bata tanggrang. matur kesuwun. Bos sayur tanggrang terus. Bos sayur tanggrang terus. Bos sayur tanggrang. Kesuwun.
bos sayur Nanggerang Papai Gebran. Papai Gibran bos Batak. Kanggo wong setu wong cangkuan mimik murni sedulur Yesus. Apa jemas Cinta kakak segede gunung, senone jos tapi akhirnya kandas beli tepung. Kanggo Papai Gibran bos Bata, Papai Gibran bos Bata, Kanggo bos Papai Ngawi. Gibran bos Bata, Sarang Papai bos Gibran, Papai Gibran, Papai Gibran, Papai Gibran, Papai Gibran, bandingan langit lan bumi, senajan maksa beli mungkin duweni. wong Subang Demen memang demen, sayang memang sayang, tapi orang mungkin wong loro bisa barengan. nang apa kuno mas Senajan masih demen, sun rela lepasaken. oh ya Senajan batin lara, kita kudu nerima. Matur kesuwun kanggo Papai Gibran bos Batak. Kita mawas diri kala kenang materi, duwene cuma cinta, harta makakan langka. Matur kesuwun kanggo Papai Gibran bos Batak. Masya Allah mas suarane gawe adem ning pikiran Sing bener bener temenan, kulak lagi rungsing kene mas lagi rungsing. mulane ning kene celingak-celinguk dewekan glendang-glendong dewekan sampai kayak wong edan ki lagi rungsing kulak ke mas Rungsing mikirnya apa sih? mikir kakang Esun Kok dikit apa kono kita wong loro ki durung kenal oh sampai kelalen isun sampai ki. kelalen ya mas ayo mas kenalan Saking enaknya Karang Kendal kaline wungu, apa aja kono ajar kenal kita mumpung ketemu. Sopo asma mundoai Sukmalara Sukmalara sampean Isun Rangga Yaksa Rangga Yaksa asal sing endi kono mas saking Gua Batu Jajar. Gua Batu Jajar Nggih. Awakmu saking pundi Ndoayu? saking tanah bumi Panjalu mas Saking Panjalu. ora salah Apane pimpinan Panjalu? sedulur nome Sedulur nome Aji Dharma Aji Dharma minangka pimpinan Panjalu. benar Wah, wis gak. di Mong baturane ga. Mari, nang apa sampean aku udah gak kenalan wis kaya kononku mari baturane ga wis. Nafsune ga takamaning isune ki. ya sampean aku kenang apa bisa nih wis nafsu maning kuda uga wis bebunga pikir kulan kuda dia rusing maning kini Tambu ya saliramu. jelas tambu nang apa kono Kawruana ning sira.
kadang tua isun Kakang Jaka Samudra mati ning tangane pimpinan Panjalu Prabu Aji Dharma. Aja sembarangan yen ngomong Mas. Aja sembarangan. Ya. Sing dimaksud ning awakmu. Kenang apa bisane mati kenang Kang Mas Aji Dharma? Kenang apa matine kenang Aji Dharma? Memang kenyataan Prabu Aji Dharma sing mateni kadang tua isun Jaka Samudra. Emang sira nyakseni? Isun nyakseni. Nyakseni ning kejadiane? Ya beli sih anune mah. Jare ya. Iya jare. Tapi sampean wis kadung nafsu ning maring Isun wis Isun. nafsu. Oh. Jadi ya wis. Ari kaya kono dadi sampean pengene apa? Kaberan isun ki arep tekan ning Panjalu. Arep gulati Prabu Aji Dharma nanging sekian anane kadang enome Prabu Aji Dharma awakmu sing menang kada di penggantine. Aja disangka wong wadon sembarangan wong wadon. Yen sampean pengen nuju ning Mas Aji Dharma langkai dengen mayate Sukalara Mas. Yen ugana kaya mengkonon ning lebak yen isun bakal tanding jurik lawan awakmu. Tak monggang sekian Mas sampean. Mongga Ya, ladalah. Mas. Ya, Ajandaran isun wedi karo sampean Mas. Prong gagak tinggal tunggang. Kidang Melayu kari alase. Sekian wis kedadiane mengkenen. Kula tameng Aji Dharma Mas. tamengnya Aji Dharma mati sirah di tangan isun. Ratu Ayu Sinatria Kadang Partela Yo mas aku melo sampean aja lali sareng kulane Sriwanci baca diri tulis mas kagawani janji ada perigawa minggat ciri neman ikawa mati ngomas sumat Nirti nugra
ora disangka ora diduga. Ternyata kesaktian awakmu gawe lara ning badan isun Ranggayaksa. Mulane Mas, aja dideleng casingnya baik. Dideleng jorone kayak ngapa Mas? Ya, tapi isun ora bakal nyerah anggone ngadepi awakmu. Coba maning. Sawang marang awakmu. Waduh. Jendara nih wong wadon sing beli mampu Mas ngadepi sampean wong lanang siji mau ora dadi masalah bagi isun. Apa maksudnya awak? Lebakian awakmu bakal sirna ding tangan isun Ranggayaksa. Lawan sebutan ya Gusti Kang Mahamojo Marta sun jaluk kekuatan Bismillahirrahmanirrahim. sirnakan angkara murka di hadapan isun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya taubat. Semono-mono bae lemune. Darane wong wadon recehan. Mas. Tekudak Mas. Tekujulakan macane bapak oman tumpakin nang isun. Sinjang kirut sejatine wayang jajar gunung pinayungan kumaha malam mandi antak hujan kebanjiran doyo wong ayu semplas-semplas mau piyane wong ayu maning rupane wong ayu padane kumaka lamun tumati mata hujan kebanjiran kumaka lamun hujan lawas-lawas jadi pikiran lawas-lawas jadi kelingan jadi kelingan aku loyong sore padang esuk kayak katon saliwate kayak katon sakloyonge asemeno tua tanggung beli kuat sih nan jalukan beli kuat mana nang jalukan patrawisan rawe kuning kembang